Bawanaryo. Wonten dawuh nggih. Pancen bocah ora kena dirasani. Nembe kemawon dados rembagan menika sampun sowan wonten Garing Astina. Kados pundi Paman? Lah nggih monggo, tata-tata klasa bantal digulungi. Ki menapa paduka paring dawuh mekaten? Iya. Kula nggih nderek deg-degan nggih. Langgeng-langgeng wis anggeni jebul mboten namung piyambak nganti ingkang raka kadangipun inggih menika pun Antasena. Inggih tiyang kalih menika nggih ingkang ngalahaken terminal pundi-pundi nggih tiyang kalih menika. Lah kok kaya ngene kahanane Kakang Durna. Kandhani ngeyel. Kula ora sampun matur ta, Depati? Nggih. Ngati-ati musa wis anggere menika ngati-ati. Putu kula, soalipun menika putu kula. Oh. Turune Janaka menika murid kula, Janaka menika sampun kula anggap kados dene anak kula dhewe. Kula wis anggere menika ya kula anggap kaya putu kula dhewe. Antasena ya anake Werkudara menika murid kula. Mula Antasena menika ya kaya dene putu kula dhewe. Nggih. Ora aneh nek turun saka lima menika cahe kendel-kendel. Iya. Dadi kaya ngono ya. Nggih, Wonten dawuh. kanthi mbalana menapa wigatosipun wis anggeni sowan. Mbok menawi sak mangke wonten wolak-walik ing jaman wis anggeni anjabel menapa ing dados pepiwinginanipun nggih. Anak lanang Anindita. Bocah mursid iso mikul mendem jero karo wong tuwa wis anggeni padha raja sak praptamu. Pangestuning Siwa Ngastina slamet tekaku wa. Aku ngaturke basaku katur ya wa. Ya tak tampa nggih Cah Bagus. Ora liwat pangestuning wakmu ing Ngastina Tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Antasena Padharjo. Slamet Pak Di. Nering Sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Pak Di. Ya tak tampa pangestuku Tampanana. Tak tampa Pak Di. Duh, suarane wis tegas kaya ngono. Saya teratapan. Wayah Mas wis anggeni katuran Karaharjan. Simbah Patih Plasa Jenar slamet tekaku, Mbah. Ngaturke bekti katur ya, Mbah. Inggih kula tampi nggih dipun sekecaken. Ya, wis ora kurang prayoga. Anggir Antasena katuran Karaharjan. Slamet, Mbah. Bekti katur ya, Mbah. Inggih kula tampi. Pangestunipun tiyang sapa klatri nampi Tak tampa gawe gedhening atiku. inggih dipun sekecaken anggenipun Wis ora kepenak, Mbah. dekene rung rampung wis wangsulan. Mbaya sabar to Kakang Antasena ora usah kesusu-susu. Selak pengen jotosi wong kok ni. Watuk Depati, mbok ngombe obat. Nggih. Oh, putuku wis anggeni Cah Bagus. Putuku wis anggeni Cah Jlunet. Padha kanthi harja nggih, putuku Cah Bagus wis anggeni. Iki Eyang Sukalima. Eyang Kakung. Aku ngaturke bekti katur ya, Eyang. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana ya wis anggeni. Iya tak gegem dadiake jimat. Piye kabare bapakmu ra ya slamet to? Pangestune Eyang Durna, Bapak Mangya Wilujeng. Syukur. Kae muridku sing tak tresnani. Bapakmu wis tak anggap kaya dene anakku dhewe. Anak tunggal bapa biyung. Mula ora ana nek kowe iki ya tak anggap kaya putuku dhewe. Iya, Eyang Durna pancen kaya mengkono kasunyatane. Heeh. Antasena, Apa Mbah Kakung? slamet tekamu. Wilujeng niring Sambikala bekti katur ya Mbah Kakung. Oh iya tak tampa. Pangestune Simbah Tampanana ya. Ndak gegem dadiake jimat. Engko mampir Sukalima. Nek wis rampung perkarane. Aku wis kapok ning Sukalima. Nang apa? Rambuté Mbah Putri tak tarik kok nyepak. Kesepak mbahmu Putri. Oh, Mbah Kakung. Ora apa-apa. Mbahmu Putri kena nyoprak ora seru. Aku ki sepak bola-bali nyatane ya ora apa-apa. Iya. Prayogane ya Antasena. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Wis anggeni Padharjo. Siwa Ngawangga slamet tekaku bekti katur ya wa. Ya tak tampa. Antasena Padharjo. Bektiku Pakde. Iya, Antasena tak tampa. Bisa geni. Apa Pakde? Apa wigatine dene sowan wong tanpa tinimbalan. Blokasuta cekak aos ora bakal tak kalang-kalang rembugku.
Padhe wis nampa nawala saka aku to? Ya, wis tak tampa. Syukur. Yen ngono Siwa Ngastina wis nyurasa isining nawala. Ya pancen wis tak surasa isining nawala. Lah, nek wis nyurasa isining nawala, mestine padhe wis ngerti apa to sebabe aku atur nawala. Mula kang saka kuwi dina iki aku nanjihke. Padhe maringake wujuding negara apa ora? Nek ndok paringake ngaturake panuwun dene ora, ya wis. Ndak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Najan aku mung wong loro, aku nak mengkon bondo Ratu Ngastina nek nganti golek wektu sedina wae ora kelakon, aja tuntang wisanggeni. Dos pundi paman? Lah nggih monggo pindah kos-kosan mawon. Kula kok kuwatir suwe-suwe nggih. Wisanggeni. Apa? Sadurunge aku menehi wangsulan karo kowe. Ya. Aku tak takon karo kowe. Takono tak wangsuli. Apa to sababe dene kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngastina? Ya sejatine wong kepengin ngrasake wae. Merga dulur-dulurku putra Pandhawa kabeh wis tau tate dadi ratu. Kakang Abimanyu, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kabeh wis tau dadi ratu. Ya mung aku karo Kakang Antasena sing durung. Mula gandeng Kakang Antasena kowe wis ora gelem ngrasake dadi ratu. Aku sing kepengin ngrasake dadi ratu. Mula sing tak jangka Ngastina. Apa sababe dene Ngastina ingkang bakal mbok lenggahi? Merga Ngastina ki darbeke wong tuaku Pandhawa. Aja ngawur. Ngastina ki darbeke wakmu Ngastina. Sampeyan ki ming ratu wakil. Sampeyan ki ming ratu wakil. Sampeyan ki ora duwe hak sakwute tumrap negara Ngastina. Ngastina ki darbeke para Pandhawa. Kok nganti kowe ngerti yen to Ngastina ki darbeke wong tuamu Pandhawa? Lho, ngerti wae. Wong nyatane aku ya dicritani karo para sepuh. Dicritani karo wong tuaku kabeh. Ya merga saka pokalgane wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Wekasan Pandhawa wiwit cilik karo Kurawa ki dibentrek-bentreke supaya aja nganti rukun. Malah Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya manjing alas. Lah, nek wis Pandhawa manjing alas, tinuwune Siwa Dastarata ingkang Eyang Dastarata ingkang sejatine ora weruh marang gelaring jagat eseming rembulan tegese duwe cacat cala hina utawa cacat netra. Ora mangerteni menyang didunungi para Pandhawa wekasan gampang diblithuk karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Dikabarke Pandhawa mati, Pandhawa tumpes, Pandhawa sirna ana ing wana Kamyaka, Pandhawa mati ana ing alas Waranawata lan sak piturute wekasan Eyang Dastarata maringake negara marang Siwa Duryudana. Ora ngerti yen to jatine Pandhawa ki isih urip. Lah sing ngandhake nek Pandhawa mati, Pandhawa pejah ana ing jroning alas kuwi janjane ana kok mong ning kene, ning ora bakal tak sebut. Ora bakal tak sebut. Ngacung wae Dik Patih. Bangane serak diarani. Nggih, kula wis krasa kula. Ora bakal kula tak selaki, kula dodo Kakang Durna kula dodo. Lah mula wis satrepe aku kepengin lungguh dampar ke Prabu negara Ngastina. Mula apa Prabu maringake apa ora? Nek mbok paringake matur nuwun, nek ora ya wis. Iki wis diajab dadi peperangan. Mula nek pancen wis diniati dadi peperangan, aku ora bakal wegah. Kabeh bakal tak pasrahke karo kakangku ing Randu Gumbala Dr. Andes Antasena. Matur nuwun Insinyur Wisanggeni. Iya Kakang. Iki lek do wisuda ki ya apa? Wong ora ana wisudanan kok insinyur karo Dr. Andes. Aku sing SPDW Ratumuk kok. SPD ki apa, Mbah? Sepeda. Wong sing ora dong singkatane kok. Mula wektu dina iki aku ingkang bakal paring wangsulan kelawan kowe. Wangsulan ing Siwa Ngastina piye? Wangsulaku Ngastina bakal tak kukui. Ngastina mbok kukui? Yo. Yen ngono Siwa Ngastina wis niat bakal dumadi peperangan. Nah, saiki gandeng iki wis ditemtokke Siwa ngukui negara Ngastina lan aku adon njaluk Ngastina. Monggo wis kudu dadi peperangan merga yen Siwa ora maringake iki pancen tak ajab dadi ning peperangan. Yo. Saya aku tak takon, sing arep tok patah dadi senopati sapa? Apa Yang Patih ketuan nek tumrap aku? Apa Yang Durna sing gurune Kurawa sing sekti Mahambara?
Aku ora wedi mungsuh Hyang Duna. Apa sapa sing bakal pariwangsulan lan bakal dadi tetamenging awakmu ing Ngastina ya kuwi ora kejaba mung awakmu ing Ngawangga Wisanggeni. Cumangkah kanggo sesumbar lindho bumi kunjing Kumaludo kundur ketop lemembak penyukang kumambang Wisanggeni Siwa Ngawangga piye? Kowe ngerti aku sapa? Siwa Ngawangga ya kuwi Siwa Adipati Basukarna. Dene pangkatku ning negara Ngastina, sampeyan kuwi senopati. Yen ana negara ingkang bakal ketekan mungsuh, aku ingkang bakal kudu namengi sarta dadi banten sago minangka tambak negara Ngastina aja nganti ditekani dening mungsuh. Mula Kang Sanga kuwi yen pancen kuwi njaluk negara Ngastina Wisanggeni. Ayo kalahno Narpati Basukarna. Wah, dadi wis diniati to ya. Aku ora bakal wegah. Ya mung aku wis manehi dalan sing apik. Yen pancen Siwa Ngastina bakal manehake negara Ngastina, aku ora bakal njaluk sarana peperangan. Ning gandeng dikukuhi ya nyuwun pangapura nek aku peksa ndadekake perang ning negara Ngastina. Ngrasakaken burung tanpa guna yo. Saiki metu njaba kowe apa aku sing bakal tekaning pati. Dudu nang ngene pamane moneter kang dedan Kakang Antasena piye? Metu njaba mungsuhe Siwa Narpati Basukarna. Rasa wedi tak enteni njaba ning. Ayo wonten dawuh nggih. Sampun ngantos ajri kangelan ketabaken sanggaring para sata Kurawa. Inggih. Tata samapta ingkang disawiging diri. Anambak lampahipun Wisanggeni kaliyan pun Antasena. Nun ngestaken dawuh. Bawudana Wonten dawuh nggih. sampun ngantos negaken dhateng para sata Kurawa. Panjenengan gandeng sampun bukti wonten negaring Ngastina. Kedah mbelani dhateng pun Kurawa Bapa Nembanduna. Oh, iki nggih. Namung nyuwun pangapunten awak kula kok gemrebeg mboten kanten-kantenan. Gemrebeg ngapa to Kakang nek didhawuhi kok mesti sampeyan kene ora cocok karo atine kok kaya arep selak-selak kok. Rai Bawudana mboten tumandang karya ateges Bawudana mboten tresna lan negari Ngastina. Oh, inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Ngatos-atos sampun katur lare alit Kartomarma wonten timbalan budal kang padha sing ingsun kundur ngedaton nun paramadal pasilan nyun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Kakang Antasena Piye? iki wis dadi tegese Siwa Ngastina wis ngukuhi negara Ngastina. Ya. Malah mau cetha banget pangandikaning Siwa Ngawangga yen to bakal mbetengi negara Ngastina. Piye? Kowe wani ora? Nih. Ora ana sejare Antasena kok wedi, ora ana. Luwih-luwih aku nek manggon ning bebener dasare niatku ming nyuwun ngampil negara Ngastina. Ewa dene Siwa Ngastina ora maringake lan wis diniati dadi ajanging pasulayan. Ora usah wedi. Yo, piye karepmu? Kowe sing tumandang nek ana rembuke aku sing ngladeni. Yo, karepmu. Kurawa pethoke. Dundurke, Kang. Yen perlu Kurawa kabeh dirangket sak Duryudanane. Yen Duryudanane iso dirangket gampang kuwi lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Pamujimu yo ni. Sing ati-ati kakangku cah bagus.
Antasena. Piye, Pakde? Ngemban dawuh timbalaning pepunden Ngastina luwih-luwih Paman Harya Sengkuni. Dawuh kelawan sata Kurawa kinen samapta ing gati sawega ing diri. Mergana menungsa kang aran Antasena karo Wisanggeni bakal bedah negara Ngastina. Pancen tak sengaja. Mula saiki rembuge digawe gampang bae, Pakde. Nek Pakde kepareng-maringake negara Ngastina ayem, tentrem, ora ana apa-apa. Wis tak gawe rukun sakabehe. Ning nek Pakde Kurawa luwih-luwih siwa Ngastina, ngukuhi negara Ngastina ora diwenehake karo Wisanggeni. Ora ketang ngamung sak umuring jagung sak uruping damar. Aja kelakon dosa. Aku yang bakal mbondo Pakde Ngastina. Ora-ora ban suaramu. Kemewat kaya ngregem jimat kaya warindilat Persiabang. Apa kira-kira Antasena saguh ngalahke para sata Kurawa? Sing dadi nyatane. Ayo saiki Pakde Kartomarma ngejawa. Taladeni. Ora minggat saka Gustina tak tegeli ya Antasena. Aja ngendika ditegeli. Urung karuan sampeyan iso menang karo Antasena. Ayo saiki dicoba. Nang kene marganing patimu Singalena prapteng alis. Ngati-ati lho dhewe nek usahaku. Antasena swatama lho jangkar karo aku arep ngopo kowe ora minggat tebak dadamu ning marganing patimu ora lunga tak retke suket kombor wah setan ora dikombor aku kowe anak jaran cangkeme mati kowe
Antasena. Piye, Pakde? Olah canggleleng kowe. Kepalat pelang kok olah Celius. Ora serius piye? Maca kaltomanmu tok ngenekke. Aduh. Pelang kok tanpa tenaga. Sing dadi nyatane kowe njaluk apa piye? Antasena sing apik. Aku cuma modal tenan nek ngono iki. Ayo, arep ngopo? Mati mbek aku. Ayo, ngantemo sak tutukmu, Pakde. Wo, edan kepalet jangklik. Odale. Pecah silamu. Cemplok. Ajul kumul-kumul. Aduh, Antasena ulah main-main. Wah! Piye, Ma? Kula pun matur. Wiwit rumiyin tekan sakniki kula niku nek kon menang karo Antasena ora bakal kelakon. Kula nggawa tumbak kula cocoke dadane Antasena, ora kok temancep ning kemencrang kaya kena waja. Pancen bocah kae mbuh. Tumbak pusaka lho kok kemencrang lho. Lah iki niku man. Lah iya. Terus kula namung dinganten kene niku awake panas kabeh. Ngenten iki. Mak nyas. Mbok dipresake. Nek awake panas. Sampeyan niku nek omong senengane sembrono nek akon sak kepenake dhewe kula semanggaken. Kula kalah musuh Antasena. Ngestina bedah ya karepmu, ora ya karepmu, ora bedah ya dibedah. Kula semanggaken, Mak. Lagi tantang-tantangan wis disen-isenke Antasena. Muni ngenten iki, swatama wani aku karo aku tak ritke suket napa edan. Dumeh mbok kula niku nuwun sewu jaran. Wah dicethak-cethake ora. Lho semanggaken, Man. Kalah, Dul. Mungsa Antasena karep menang sarta nggo menang apa? Nggih, sile angen-angen iku menang, Man. Nek bareng ketemu Antasena kuwi atine dadi ciut. Weh. Ning likopul kebacu cumbal. Ayo Pakde Durmagati ngantemo cak tutupmu. Wak Jotosi diajane Jotosi silae. Terus Lino pangendo kula saut tangan kula duantel rai kula, Man. Tangane Antasena niku ketoke cilik ning bareng tiba ning rai gedhe banget, Man. Mak tembel. Mosok tangan iso gedhe dhewe. Asli kula lang ngapuci. Anjing nyoba mang jajal iki. Wis rasah, tak rasah jajal. Nemen iku jajal-jajal atau dituku. Mula bakule ya cengit. Ah, barang niku lho kula diantem candak sila kula diantil buet. Cekel sila kula dijengkelek kene ditamani teng dhuwur kula wis Antasena lah macem-macem lho. Lah macem-macem kula ngerti nek ajeng diuncalke. Sidane Diuncalke bener. oh tiba Teng cedak con kontrol. Teng cedak con kontrol. sound control. Con kontrol. Mak telebok ngoten, Man. Ya wis mundur kena. Nggih, Man, Mas. Lekocok. Durung diuntang kok wis wae. Kekepidak, Man. Kepidak sapa? Tutur-tuturmu ganti matane mlaku rasane. Lah cengojo joli. Maju ora, Cit. Ora ketang ming sesasa ubengan, rong ubengan kula ta majuan. Ah iya kono. Momong suwe. Antasena Patenana. Kok cepet banget.
Kula niku nenek perang niku cecek-ceket. Oh. Langsung apa anane? Nggih, heeh. Wis mati Antasena. Lho, dek kapan? Lho. Kok dek kapan piye to? Antasena wis mati. Lah iya, niku anake Werkudara. Lara apa, Man? Lho. Lara apa piye to? Lha jare Antasena mati. Ora, sik. Iki mesti kleru iki. Kowe mau maju nendi? Teteng warung. Lah ngopo ning warung? Lha sampeyan omong dhewe to, Citraksi ana sego entekno. Ya ampun. Sedulure ratu kok kupinge bosok. Lha sampeyan muni pripun? Citraksi Antasena patenana. Wah. Miskomunikasi. Krungu kula Citraksi kae ana sego entekno. Brubut. Kula bukaning teri. Nek ya entek. Entek. Ayo wis. Dadi iki mau kula mateni Antasena to? Heeh. Wah, krungu kula ana sego entekno. Ya saiki maju Antasena pateni. Lah rawani. Ngawani ana minggat. Iya ora nesu man. Wong sing jeneng salah alamat niku ya entuk wae. Sing jeneng wong-wong ngono. Ah, piye? Durung ngomong kae sah. Wong sing jeneng wong urip ora ning alam padang niku kedunungan ina lali salapes lan mati. Mula kula niku wau kleru sesalah tampa. Ha iya. Wis ora apa-apa. Nek cara aku salah tampa ki mbok yo mbaleni maju. Membalane juga uang. Wis juga uang. Ya wis ana lunga kana. Kana gabung karo kancane kana. Nggih. Nyen ngapunten lho, Man. Ora apa-apa. Aku wis kulino kok kaya ngono. Nggih. Ah. Seseret. Ha iya. Sesego tok. Ha iya wis. Ya golek wedang kono. Ana apa sing ganjel ning telak? Ha iya. Mamang cutheke. Gah. Ora sudi kowe. Edan. Cara aku ya isin. Maju kok ora sida perang nek cara aku isin. Kowe iki kadang nata kok ora isin. Sesek isin? Kowe. Mboten, Man. Kula kok biasa. Ora isin. Rak. Lemuni rak nganti amandele keder. Rak. Nek kuwi idu amane. Cakole kebangetan lho. Dur. Aja jauh kae dudu kowe. Dur sasana. Ora, tak kira nek kudak aku e. Wis kalah kok meta-metu. Bisa ndak beda ya? Iki lek mung guyu kok kaya ora alos to, Dur. Wedi. Mungse Antasena. Nggih. Tandangane. Pun mboten sangge gamelan. Ya. Kesel awake doan lho rasane ora karo-karuan. Sik urung sumrena kok kae. Mangkato. Antasena, apa Pakde? Wani ala sing tawet dinampung mrene kok. Tutuki sirahmu. Wis sing tuwa sisan kon rene. Tapuki sandal ki wonengen. Omongan nek aku ora melu-melu ngene ya. Sampeyan ki jireh ora. Ojo mlayu e, Rak. Sik. Kartomarma Citraksi Durgempol. Kurawa iki nek kandha urakan seneng ra Jawa sama. Sik. Durgempol. Sound system pateni. Mangsane ora. Lah.
Halo. Wah. Tuwekan ora. Kowe iki ngetapke dulur-dulurmu wae, Pakde-pakde kok ning brengok iki mesti menang kok. Mesti menang. Mesti menang kok piye? Ayo wangsulan. Urung karuan kok. Guayenge ra jamak-jamak. Urung karuan menang kok glelenge ra jamak-jamak. Sing dadi nyatane, yo kowe apa aku sing tekaning pati-pati. Woi aja nganti tekan mati. Gak ngono tekan mati yo urip pisan kok njujuk kon mati mo. Sopo sing kalah wae? Yo, carane manut. Manut karo kowe. Kowe bayi aku wong geram nek nganti aku sing nemtokke isin. Sing bocah sing nemtokke. Yo. Adundas. Yo. Wani ora? Wani wae wong tuwa e. Yo, mundur. Sing nabrake aku apa kowe? Awe cak nom tak nek kamardikan. Kowe nabrake sirahmu ning sirahku. Sapa sing semaput kuwi sing kalah. Ngono kuwi jenenge gelut. Oh iya. Oh. Ayo gek toto. Ah. Gentenan lho. Iya. Piye Kak De? Apa-apa? Sak dilelek. Kuwi jenenge perang warok ngene iki. Ayo gentenan. Ora apa-apa. To. Ya. Ayo jenenge perang tenanan iki ngene iki. Piye kok mandeg ora ndasku sing pecah. Ngrekoso. Lah kowe wani kok Pakde rawani. Yo, le, modar kowe ya. Ah. Iya. Ah. Wah, apik rame iki. Yo to. Yo. Keseron nganti minger ndasku. Sing dadi nyatane. Yo. Piye? Rada buyer ya. Yo. Nek perlu supaya ngalahke aku rada nganu kan. Rada ado, yo mlayune rada ado. Mati dereng aku kowe. Ejan. Mundur rek. Mati dereng aku kowe. Rampung kowe. Juwoke watu kali ora mecotot siramu. Ora anggepe apa kene ya mumet tenan e. Diastus-astus. Piye, Dur? Kok kalah ki piye? Dur, Bang Edan. Dur, Lho kok malih paman. Genah kono wis mlayu kok. Wo lah setan Antasena ngapusi. Wo nggawa watu dipaske bathuk. Kula ngekop watu maju meneh gah. Luweh. Maju Dur. Mo. Kula niku dapukane kiper ya kiper. Dapukane kiper kon maju, kena kegulan terus. Diapure ora.
Wong omongane Bagonge kok ta tiruk-tiruk kita dur kowe iki demen dadi ora kajen. Kakang Penemban Durna kula semanggaaken Kakang Penemban. Tiban cundha maneh ora jebol Siamaya Tuntang Bengawan Durna Pak. Ngopo Mbah kok nangis? Kowe pancen digdaya tenan Antasena. Kowe pancen bocah sing sekti tenan ing atase Cundamane tak uncalke kowe ora mati kok malah Cundamane pindah ning tanganmu Antasena. Ayo mulai terus. Lho. Aku jaluk ngapura. Nyok tak balikke, Mbah. Aku ora gelem ngukup pusakane liyan. Tambani. Iya tak tambani Antasena. Matur nuwun ya Jabang. Sembrana kowe. Nek kena dadaku aku mati. Aku ora arep ngenengi dadamu. Ku ngopo ngenengi dadamu? Ora ono tutane kok. Nyok tambani. Tambani sing apik. Ayo. Kon tambani kok dipaske mata. Iki ditambani sing apik. Ayo ngaturake panuwun. Antasena, udus kowe. Yo. Keke. Yo, nek sampeyan tetep wani nerjang aku ditelono, pusaka tak jaluk meneh. Tak rebut meneh tak pendhem men kowe ranti pusaka. Ora wau ayo lunga. Sena Pakde Ngawungga iya yen Kurawa iso tok obrak-abrik yen Bapak Penemban Durna iso kalah karo kowe tumuli kok kondur marang Sukalima nang saiki aku coba sing nang ngarepmu sapa Pakde Ngawungga kowe wani karo aku nah aku bener wani kok Dik lho kowe wani karo Pakdemu Ngawungga nuwun sewu niatku pancen wis gembleng niatku pancen wis tak tekake tekad nggonku nglabuhi karo adikku Wisanggeni. Nek Wisanggeni ora kelakon dadi ratu, dheweke mupus uripe ora tanpa guna. Nek aku duwe sedulur sing mupus uripe tanpa guna, aku sing salah wong aku dadi kadange tuwa. Ora iso mituruti karo kadang taruna. Yen ngono kowe wani karo Narpati Ngawungga, ayo saiki ungalno dadamu. Apa kira-kira Antasena kuat nadai pusakane Narpati Ngawungga? Ora, aku ora bakal kuat. Aku mesti tekaning pati. Pusakamu Kyai Kunto kuwi pusaka ampuh, Dik. Aku mesti tekaning pati. Ning upama sampeyan mentolo mateni karo aku, tak ikhlaske. Tak ikhlaske ora apa-apa. Aku patenono. Wong urip ki tanpa pawitan, aku urip ki ora nembung, ora njaluk, ora utang, ora nyilih, ming sak derma nglakoni urip. Wondene uripku dikethok dening wong tuaku dhewe, ya kuwi Siwa Narpati Ngawungga tak ikhlaske. Monggo nek arep namani pusaka tamakno. Aku ora apa-apa. Ning upama aku tekaning pati, Bapak Werkudara krungu, mesine bapakku mbelani karo aku goleki sampeyan. Lelakon sing kaya ngono mau iso diarani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan.
Nek nganti bapak ora trima ngamuk ning Ngawangga piye? Sampeyan wani nandingi bapak? Hah? Pak Di. Kok meneng wae? Sampeyan wani nandingi bapak? Upama bapak iki engko perang karo sampeyan? Mak cilik Janaka ngerti nek aku tok pateni mestine ora trima. Sampeyan dikrubut Pandhawa. Sampeyan wani karo Pandhawa, aku percaya Pandhawa kalah karo sampeyan. Mergo nuwun sewu, sampeyan iki tenemu tuwa dhewe. Sepuh dhewe. Ngono. Sampeyan karo para Pandhawa tunggal ibu tunggal wadah. Ning mergo sampeyan miku kebacut kebondo sumpah. Sumpah karo Nalendra Ngastina bakal mbilani Nalendra Ngastina. Lah mulane wis ora iso piye-piye. Nata Ngawangga bondo sumpah mbilani karo wong Ngastina. Nek jane aku percaya lahir batin sampeyan iki tresna karo Pandhawa, tresna sak anak-anake. Terus saniki nek sampeyan arep mentolo karo Antasena Patenana, bisa ngrisan Patenana. Kalah kabeh nek karo Narpati Ngawangga, ora ana sing iso menang. Ning apa ya kaya ngono kuwi wis wangun. Aku ki anakmu lho, Pakde. Anake Werkudara ki anake Basukarna. Wisanggeni ki anake Janaka ya anake Basukarna. Nek sampeyan iso mateni Antasena karo Wisanggeni ora kondang ning malah dadi pocapane wong sak negara Ngastina. Lho, Senopati Ngastina Prabu Basukarna kok wani mentala mateni anake dhewe. Banger bacen asmaning Narpati Basukarna mergo mbelani karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Wis piye? Etungen tumandangke ditung ora mung waton grusah-grusu ati. Wisanggeni sampun ngamuk punggung boten saged dipun kendhaleni, Nger. Malah ana Prabu Basukarna wangsul wonten negari Ngawangga. Aduh, Nger, menika kados pundi? Jagat Dewa Bathara menapa iki kelampan kula masrahaken negari. Nanging menawi kula kedah majeng nandingi ridhanipun Antasena Wisanggeni, menapa wonten mirang-mirangaken ing atasipun kula menika Nalendra Gung Binathara. Monggo sakmenika pados margi kemawon. Badana kados pundi? Oh, mlajar. Medal alun-alun pengran. Sampun ngantos kadrangan Wisanggeni kelawan Antasena. Adipati harus ngene, pripun Kakang Durna? Sampeyan mang mlayu goleki Pandhawa. Wondene kula kaliyan anak Prabu Duryudana kula tak mlayu teng dandang mangore nyuwun pambiyantunipun Sang Pandya Betari Durga Dipati. Ewang-ewangan Kakang. Aku nek ngejokke kakangku Antasena iki seneng ning ati. Seneng piye? Arep wonge nuwun sewu, dlogak-dlogok kaya ngono nek tumandang cekat-ceket rampung perkarane. Seneng aku, Kang. Nuwun. Apa? Nuwun. Kok men cukup seklimah nuwun. Aku ora seneng dialemoni. Nek ora mergo aku mbelani karo kowe tak ngelamun aku gelem tumandang karyane mergo gedhening tresnaku karo adiku lanang Drepsila Geni, Wisanggeni. Wong cocokmu iki mung karo aku, nek ora aku sapa meneh? Lah iya. Lah iya. Ning ya blas ora ngewangi aku, blas ora ngantem Kurawa siji-siji yo. Aku ora iso omong to, Kang. Nek ana rembugane aku sing tumandang, nek ana kole sampeyan sing tumandang. Ha iya. Hai. Ha terus kok sepi? Ha isine kok kon rame iki apa ora dur turu apa piye? Kowe aja edan lho kowe. Tak takoni tenan. Iki si wong Ngastina mlayu golek Pintasraya. Terus karepmu, Kang, apa? Niatku kudu bondo Ratu Ngastina. Mergo nek ora tak bondo, Ratu Ngastina mesti bakal mbeda ngonku lenggah dampar keparenge Wisanggeni. Pelayune Ratu Ngastina doyak, Kang. Doyak meneh. Wah, jan edan kowe iki ora nganggo leren babar blas.
dioyak nganti kecekel. Ngendikane kecekel bondo, engko aku tak dadi ratu. Ya, manut karo adikku lanang. Tobat, sode selikur dina. Mula ta kayangan Dandang Mangure keterak panas. Ingkang gawe gara-gara satemake baju barat jim setan mripreyangan kepadha nungsang kuyang ngudel bingung numbuk bentus playune. Jebul ana titapu jangkara ingkang munggah ing Dandang Mangure tobat iki kaya Begawan Durna. Mekaten Pandya Betari. Kemareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pambekti kula kunjuk Pandya Betari. Tobat tak tampa Begawan Durna pangestu tampanana. Kula pundi jimat paripin dayana ing kasantosan. Duryudana Raharja nggih. Tansah pinakaning kawidadan niring sambi kula eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestu ning muribu tampanana. Lha pundi jimat paripin dayana ing kasantosan. Sumengkong pun musuhana ning Dandang Mangure ana wigati apa kulup Begawan Durna apa dene Duryudana. Teka katon rengu kang dadi pasuryanmu kulup nggih Kurwati. Bapak Remban, kula wonten dawuh. Monggo latri paring dawuh saha munjatur ngersanipun Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga. Menika istrinipun mekaten Pandya Betari, boten kanthi kanyana-nyana. Jebul negaring Astina ketaman Ruhara. Ingkang dipun tuwuhaken saking moganipun inggih menika pun titapu jangkara atmajanipun para Pandhawa. Anakipun Janaka inggih menika pun Satra Ndrapsila geni pun Wisanggeni. Anggenipun badhe nyuwun ngampil negaring Astina. Piyambakipun kepengin sangken boten ketang namung sakedheping netra, badhe kepengin dados nalindra wonten negaring Astina. Kula nuwun sewu Pandya Betari, andatosaken kagelan penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumuli dados regejegan sawetawis wonten ing Datulaya. Nanging jebul Wisanggeni adreng kekarepanipun anggenipun badhe kepengin dados nalindra. Satemah dados panca bakah. Nanging sepinten to bangkinipun para sata Kurawa nandhi kridanipun pun Antasena wayah kula. Teman para Kurawa bubar mawut tanpa kanten-kantenan salang tundang tubut dujung. Klebet ingkang wayah nalindra Ngastina tuwin ingkang wayahipun Begawan Durna ugi keplajar wonten ing Dandang Mangure. Wonten ing sowan kula menika mboten sare kejawi namung nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Pandya Betari. Kepareng ami tulungi dhateng Begawan Durna menapa bener anak Prabu Duryudana. Sumados Paduka saged angendhakaken kamurkanipun Wisanggeni ageng saged angarangke dhateng pun Wisanggeni menapa dina Antasena Pandya Betari. Durna, kula wonten maring adhawuh. Duryudana timbalan Pandya Betari. Panjenengan Wisanggeni iki bocah sing ora kena disangga enteng ternyatane kuwi babaran kayewangan. Turto akeh nyebutake to Wisanggeni kuwi wiji sejati. Oh inggih. Ya to yen pancen kaya mengkono tak cobane ngelik karo Wisanggeni. Yen pancen Wisanggeni ora kena dielekake ya wis mbok menawa aku kudu tega karo Wisanggeni apa dene Antasena. Nanging ora prayoga lamun kowe ninggal negara Ngastina. Parengipun kowe enggal bali menawa negara Ngastina, titi preksanen sarta awat-awatana negara Ngastina aja nganti ana bab-bab ing ora prayoga. Wonten Wisanggeni karo Antasena aku ingkang bakal murba masesa. Oh inggih. Nek to makaten kula nyuwun pamit Pandya Betari, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Kanjeng Hyang, sing ati-ati putuku Kurupati aja kaya bocah cilik ya nggih. Tobat iki ora mangling kaya Wisanggeni. Iya. Eyang Betari aku ingkang sowan. Bektiku katur Yang. Iya tak tampa Antasena Raharja. Iya, Mbah, slamet tekaku. Ora ana suwiji apa. Sumengko
mengko nggonmu ngabiyandra ing ngarsane Yangmu Pandya Benari Durgana wigati apa kula ora sandadak Kanjeng Yang nutup-nutupi marang lelakon. Pancen tak sengaja aku mbujung kelawan Siwa Ngastina. Mongko mlayu ning ngener ning kayiwangan Dandang Mangure. Saiki mara gage prasaja. Kanjeng Yang Bathari nyingetake Ratu Ngastina menyang endi? Yo, Mbah, ngaku wae. Adikku wis anggene lagi makantar-kantar atine nek kan sampeyan engko ora ngaku, gawe nesune bisa anggene nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Tobat. Pancen wasis ngerti marang lelakon wis anggene nanging coba to pikiran. Apa ya wis pantes to kuwi aku kepengin dadi Nalindra lah kok dadak ngrebut negara Ngastina. Mestine akeh negara-negara ingkang kudu mbok bedah. Sarta kowe Bondo Ratu, sawise Bondo Ratu negarane mbok lenggahi. Ora kok negara Ngastina, kose. Aku pancen duwe niat bedah negara Ngastina. Lan Bondo Ratu Ngastina. Lan aku bakal lenggah ning negara Ngastina. Apa ora ana negara liyane? Aku ora duwe niat lan kreket kepengin lenggah dampar ning negara liyane Ngastina. Mula yen pancen Ngastina iki dikukuhi rame-rame rantes marang-marang bakal tak putuk. Sapa wae ingkang labi Ratu Ngastina tak katutke dosane. Tobat. Yen upama Yangmu Dandang Mangure kuwi menggak kekarepanmu nduk anggap yen aku nglabi Ratu Ngastina, mestine ngono. Lho, apa kira-kira kowe wani karo Pandya Benari Durga? Sing tak wedeni apamu? Apa Pandya Benari Durga ora menggalih yen to aku wis kagungan pusaka ya kuwi Gada Inten? Apa kira-kira dewaning panggoda pangrecana Pandya Permoni kuat nadai Gada Inten? Tobat. Wah. Mbok didum nih. Lho, didum apane? Jare duwe inten. Kowe ora dienggo dhewe nek duwe inten. Oh lah kowe iki nuwun sewu, tuwa kowe ning jebul goblok dhewe mlocot kuwi. Karo kakangne kunekke goblok. Sing nak kandhake kuwi Gada Inten. Gada Inten apa? Pusaka. Terus niatmu pusakane arep ngopo? Lah, kowe iki rak wis ngerti to? Kowe tak kandhani ya Kang, sejatine kowe karo aku ki ora iso mbelani Pandhawa sesuk Bratayuda. Oh. Kowe karo aku kuwi ndelakon dhewe. Lelakone. Kowe karo aku kuwi duwe kewajiban mateni Betari Durga lan Bathara Kala. Merga yen Bratayuda dadi Bathara Kala karo Betari Durga isih urip kuwi Pandhawa ora bakal menang. Terus aku diparingi dening Sang Hyang Wukul Nasih Prana, wujuding pusaka ya kuwi pusaka Gada Inten kon ngalahke Betari Durga karo Bathara Kala. Mula Betari Durga nek ngerti Gada Inten mesti gilane kepati-pati. Lho kok terus mabur. Lah iya. Lah terus piye iki kok nyenyet ngene iki? Kang, apa? Aku kok barang weruh Dandang Mangure iki kok lek dadi ratu ning Ngastina kok kaya kendho ya. Lah terus piye? Iki molak-malik nang cita-cita. Apa kuwi? Cita-cita iki gegayuhan. Wah, ora modern. Ora gaul. Cita-cita iki gegayuhan. Lah terus cita-cita gegayuhanmu piye? Aku ya isih tetep kepengin dadi ratu. Terus ning aku pengen dadi ratu nang kene wae. Ora edan lho ning. Iki kayangan, ora peduli. Aku tak dadi ratu ning Dandang Mangure, kedatone jenenge Kraton Dandang Mangure. Aku ingin lenggahi dampar. Aku ora duwe kawula, aku ora mbutuhke kawula. Tiwas kawulaku rusak yen ratune ora iso basa, ora iso tata krama, ora iso nganggo unggah-ungguh kaya aku iki nek duwe kawula, kawulaku mesti rusak. Mergo ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Oh, lah terus, lah wong loro wae. Wong loro piye to iki? Aku ratune, kowe patihe. Gah. Wong anggere engko kowe lungguh dampar terus Kakang Patih. Aku le wangsulan cilaka. Aku le wangsulan nganggo konyong-konyong keder. Hus. Wong isaku ya ming kuwi. Wis butuhe kowe manut karo aku. Manut piye? Aku tak dadi ratu, kowe dadi patih. Lah terus sandangane ya kaya ngene iki. Ora. Kowe ora ngerti kok iki kayangan. Nek ditonton tata lahir pancen alas. Ning batin ning kene iki kayangan. Kene wangunan sing apik, sing becik tur ya sugih. Kaya kayangan-kayangan liyane kuwi. Oh ngono. Mula gunakno permana jati. Permana bakso. Permana jati. Permana bakso. Kaya Petruk suwe-suwe. Omongane ting crebung sak penake dhewe. Ha nek ora ngono teneh nyenyet bani.
Iki do kesel kabeh mangapke cangkeme wis ora gelem kok. Ya saurane aku tetep berusaha. Lah iya. Lah nek ngono terus aku tak saling cara ratu engko saling cara sandangan pati ya. Ya, engko tak golekke sandangane ya manut nih. Heeh. Wah, wangun tenan. Hae jare tok sandangi pati apa warok. Lho. Kok warok iki piye? Lah iki kok brengose kuandel banget. Keri ning irung ni. Wis ora apa-apa dibetah-betahke. Kene tanggo nyerot ambekan ki rambuté mlebu irung kabeh. Nek tanggo nyebul metu irung kabeh. Dadi kaya apa kae lho? Mak strup sor. Dibetah-betahke. Ya. Aku arep dadi ratu ning Dandang Mangore. Ya sakarepmu. Kowe karo aku. Apa patih kok ora basa karo ratu? Ora apa-apa, patih iki ana sing ora basa karo ratu mergo tuwa patihe. Oh. Kowe nek nyeluk aku Yayi Prabu, aku nek nyeluk kowe Kakang Patih. Welah. Jenengmu sapa? Aku tak nganggo jeneng Prabu Candrageni. Wah, medeni. Bakul rek. Dengkulmu mlosot. Candrageni kok bakul rek ora. Ha terus aku nganggo patih sapa? Sakarepmu. Aku tak nganggo patih Jaya Aluminium. Iki ngawur wong paweh nganggo aluminium. Lah sapa aku manut iso. Aku nek kon golek jeneng ki angel. Piye? Aja manut wong jebul. Ah. Gah aku. Ha iya. Gandeng aku kuwi asale saka geni, mula jenengku Wisanggeni. Kuwi asale ra kowe putune Eyang Baruna. Bis. Kudu. Eyang Baruna kuwi dewa. Mamane ning banyu. Mula kowe nganggo jeneng Patih Candrawari. Wah, apik to. Candrawari. Ya wis manut. Kok tak nganggo jeneng Patih Sengkuni. Ulus wis ana sing duwe. Kuwi isih wis ana iki wonge ya isih urip. Men kondang. Men kondang nganggo jenenge wong liya. Ya wis Candrawari. Candrawari. Kakang Patih Candrawari. Apa? Yayi Prabu Candranata. Geni. Ayo dina iki mlebu ning kedaton dhisik mengko ngrembug babakan Kanalindran. Ya, aku tak dawuh karo Tumenggung Candramawa. Kucing kuwi. Hah? Kucing kuwi. Candram. Oh iya ning lali. Tak kira nek ana Pak Tumenggung. Ora ana Tumenggung Tumenggan kowe ratune aku pati kowe mung Wisma loro iki. Oh iya. Wah iso ora gayeng sepi banget ratone. Ora apa-apa sing penting aku ora lakon dadi ratu. Ya wis. Ayo mlebu kraton. Mlebu ngendi? Mlebu kraton. Ya saya tak derekke Yayi Prabu Candrageni. Kakang Patih Candrawari ya. Kok dadi malah kaya ngono mangantine Wisanggeni. Nganggo rasukan ulun lah kok enggak dampar nego utawa kayangane Dandang Mangore. Dheweke lenggah minangka nata ing Dandang Mangore Batobat pukulon kula nyuwun pengadilan pukulon. Blegek-kugek. Sak dulita mel. Dara. Enten apa, Gus? Kok janur gunung Kadingaren niki marandara kula katelune pisan. Rawuh enten Karang Kadempel. Ndara Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, Ndara, keparing abdipun Nara Garing Cemadong dawuh. Nggih, Gus. Keparing abdipun Petruk Cemadong dawuh. Nggih, Den. Wonten menapa badhe ndawahi pidana dhateng Semar? Lah salahku ki apa karo dipidana? Mbok menawa kowe duwe keluputan, Mar. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yektine nggonku prapta ning Karang Kadempel.
sayekti dina samengko diutus dening Kyai Prabu Darma Kusuma. Kabar ingkang sumebar warata yen to dina samengko wis anggene dianjabel negara Ngastina. Ndara wis anggene. Iya pancen mengkono Kakang. Pancen ya satriya ndugal kewarisan. Mula nuwun sewu, mboten aneh nek napa sing dadi gegebenganing ati tumuli kedah kaleksanan ning niki mbebayani lho Den. Mergi purnaning lelampahan Pandhawa lan Kurawa menika sampun wonten kodratipun piyambak. Nek Ndara wis anggene nggih mangsa ngelak wanci napa prayoga kedadosanipun mangke menawi wonten welaking Jawata mboten namung para putra ingkang kapitunan nanging badhe ngembet dhateng ndara-ndara kula Pandhawa Gus. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti mula kangkung sangka kowe Kakang Semar ayo aja nganti keri ndak kanthi prapta ning negara Ngastina ngelingake lawan wisanggeni. Yo Semar kowe aja nganti keri Kakang Semarat Majamuga nganti aja ngano ing keri digelak prapta ning negara Ngastina Kakang ngele-ele kelawan Atmajaku wisanggeni mundhak ora prayoga kedadiane Kakang Nayantaka. Nggih Ndara kula dherekaken mareka ten prayekna semuriris Kakang Narada menawi ini mila kayiwangan katingal hawa panas menika jebul wonten sowanipun permoni ing Abiyantara. Dahaye kasinggihan mekaten tumuli timbalan nomor wigatosipun dene Durga sowan Abiyantara Somadewati Pramesti Kakang Rudalenggang ing langkung prayogi inggih ngestaken dawuh permoni raharja sak prapta kita sambi kala pukulun bekti kula kunjo. Iya Durga Luntampa ora liwat pangestu lun tampanana kula menika jimat paripindayana ning kasantosan apa to sababe dene jeneng kita sowan mangka tanpa tinimbalan pukulun wale-wale menapa sowan kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Hyang Adi pukulun apa to lire dene kita matur ing kaya mengkono mugi andados ing kawuningan pukulun dinten samangke kayiwangan Dandang Mangore dipun risak luwih dipun bedah dening wayah paduka pun wisanggeni anggenipun amberung datan apa pitung ing kawit wisanggeni menika nggadahi pengajap kepengin dados nandur wonten negari Ngastina nanging sareng Duryudana mlajar nyuwun pengayomanipun ingkang abdi pun Bathari Durga wisanggeni tumunti angoyak dhateng mlajaripun Duryudana ngantos prapting wonten ing Dandang Mangore tumuli wisanggeni damel geger Dandang Mangore
Mila ingkang rayi trima kepelajar wonten ing Kayiwangan jalaran sareng kula waspaosaken saking katebian pukulun menapa mboten nami sang ngendi menika ngasuraken drajating kadewatan. Wis anggen tumuli madeg nalindra wonten ing dandang mangure pukulun menika ingkang kedadosan wonten ing alam donya pukulun. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Wilahing Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Lah kok dadi kaya mengkono pakartine wisanggeni. Milane saking menika pukulun terus sanget panyuwun kula kepareng paduka mbantu dhateng jasad kula. Supados samangke paduka ngemonaken dhateng pun wisanggeni. Kakang Narada, punawi? Wisanggeni kemekaten menika kala wau sampun nerak pacak nerajang perbatang. Menawi wisanggeni purun kula emutaken lan saged kula emutaken. Wisanggeni boten badhe nampi dudukan saking ulun nanging menawi wisanggeni hambruk boten sagedipun emutaken kula pribadi badhe amat rapi pidendhan lawan wisanggeni. Ingkang atos-atos lho Di, Kakang Narada kasinggihan mekaten Kakang. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Lho, Paman Sengkuni nggih kasinggihan mekaten nggih. Mlajar-mlajar wonten menapa Paman? Ngaturaken ketiwasan negari Ngastina sak mangke bedah krana pokal damelipun putra Paduka pun anggir wisanggeni. Anggenipun badhe ngrebat negari Ngastina saking astanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Satemah sak mangke anak Prabu Ngastina kepelajar. Malah kula waspaosaken saking katebian wisanggeni angoyak dhateng tindhahipun nata Ngastina. Menawi boten klintu jumujug wonten ing dandang mangure. Duh Sinuwun. Sinuwun ing Ndarawati mugi kepaduka parenga angemutaken dhateng pun wisanggeni ingkang putra. Sampun ngantos kedelarung-delarung anggenipun gadhahi pakarti ing kados mekaten. Satemah damel geger jagat saisinipun anak Prabu Ndarawati. Wela dalah Werkudara ayo. Wah ayo.
Kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pini panca Kakang Matih Candraware ana apa Yayi Candrageni apa sawetara nggone mapan ning kedaton Dandang Mangure ya pancen mengkono ning sing prayitna ngati-ati lho Kakang merga nggone aku kelawan Kakang madeg Nalindra ning Dandang Mangure sayekti bakal gawe hujat sangganing para Nalindra yen perlu dewa bakal padha kaget dene aku madeg Nalindra ning negara Dandang Mangure mula sing prayitna ngati-ati Yayi Prabu kirana apa-apa tak jaluk aja nganti meringkus kudu diadepi lan diungalake dadane wis mesti kaya mengkono Kakang Gon Candraware Gonjang gancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung iki kaya pukulun Bathara Manikmaya ya ulun ingkang mrapta ning kene Wisanggeni aja kaya ngono kok sik ning kene ora ana Wisanggeni ingkang ana Prabu Candrageni nadyan kita nganggo sandangan paribasane rangkep sewu nanging ulun ora bakal pangling lamun kita wayah ulun Wisanggeni aja kaya ngono Wisanggeni ayo jugara nggon kita dadi Nalindra ning Dandang Mangure ngerti yo nadyan dikaya ngapa Dandang Mangure iki isih wujuding kayiwangan lan dadi papan plengganing ganeping dewa Tridasa Wataknawa nadyan mapan ana ing jagat nanging Betari Durga kuwi dadi ganeping para Jawata Tridasa Wataknawa ya kuwi dadi dewa panggoda pangrencana kita aja ngawu gawar ngawur yen pancen kepengin dadi Nalindra mbedhao negara Mbanda Ratu Bayanga Putri sayekti kono luwih kajen keningan pukulun wis dadian teping tekadku nggonku lungguh dampar keprabon ana ing Dandang Mangure angkahku niatku pancen wis gembleng Dandang Mangure kuwi dadi papaning para berkasaan jim setan priprayangan ingkang gampang ngerke brating para kawula mula yen Dandang Mangure iki sing lenggah Nalindra aku kabeh para berkasaan jim setan priprayangan ora ndak keparengake ngingerke brating para kawula satemah jagat iki ambabar katentreman yen jagat kabeh tinemune becik sayekti bakal njumplang sebab kodrating wis lumaku yen to isen-isening jagat mau werna loro ala becik bener luput padang peteng bungah susah bejo cilaka kabeh mau kudu sumandang ana ing titah ana ing Madyapada. Mula yen to nganti kahanane kaya mengkono tegese sira Wisanggeni ngowahi kalawan kodrating para Jawata. Lho. Yen aku kepengin jagat iki tentrem, jagat kebak wong becik apa kira-kira salah? Bener. Nanging kurang bener tumraping kodrat. Sayekti kabeh wis pinanta anut kelawan gegolonganira dewi-dewi. Yen to jagat iki sining wong kang ora tumindak bener sayekti yoga ora prayoga yen to jagat iki kabeh isine wong kang tumindak bener uga ora bakal prayoga Wisanggeni dewa nitake titah tumitah ning jana loka mau pinaringan rasa pangrasa sarta pinaringan rasa kamanungsan ewa semono akeh wong kang koncatan rasa kamanungsan lan akeh wong kang koncatan rasa pangrasa wekasan gudel bingung unduk bentus satemah tumindak candala amung wong kang bisa meper marang rasa pangrasa wong kang bisa meper marang mubal-babaling karepsa sayekti dadi wong kang tumindak bener ning jagat mula jagat iki pinirang dadi rong perkara ala becik bener luput padang peteng bungah susalan sapi turute yen kita menggak apa kang dadi pegaweaning para berkasaan jim setan priprayangan ingkang padha ngingerke brating para kawula lah banjur gunane apa para dewa nyipta kelawan sangganing berkasaan jim setan priprayangan Wisanggeni wong kang sangka kuwi
Yen to kita wis pono kelawan apa kang dadi dawuh ingsun, ya dawuh ulun. Dandang mangure balikno marang Pandya Betari Durga. Ora bakal tak balekake. Yen kita ora balekake apa teges kita wani karo Pulun Manikmaya. Ora jeneng aku bakal wani karang diwaning para dewa. Nanging durung paripurna dudu titiwancine, ndak gege mangsane, ndak gelak titiwancine. Ayo mara coba gelakan titiwahyaning mangsa Bathara Guru. Arjuna wonten timbalan. Lah kok ora memper temen? Iki marawis nganggo busana kadi utawa busana kanalindran kasinggihan Koko Prabu. Mboten mangling mriku anak kula pun wis anggeni. Anakku nggih cah bagus. Aja kaya mengkono ya wis anggeni. Para balikna dandang manguring marang panguwasaning Pandya Betari Durga. Yen pancen anakku lanang kepengin dadi nalindra, mengko aku ing bakal bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri. Lan negara mau lenggah ana ya cah bagus, wis anggeni. Aja kaya mengkono. Yen kowe tumindak kaya mengkono mau, sayekti bakal ngowahi kelawan kodrating jagat. Elinga. Kredaning ati tanku mbedahku taning pasti budidayaning manungsa tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Malang-malang kaya ndha mentang-mentang kaya gendhewa. Aku ngerti apa tekang sumimpen jroning legetaning atimu. Ingkang darbe niat luhur, ya kuwi nentremke jagat sawigung. Sarana kowe dadi nalindra ning dandang mangure. Satemah kabeh para berkasan jim setan pribayangan ingkang padha tansah ngiri godha kelawan tumindak ing makhluk ana ing jagat iki, kabeh ora tumandang karya. Kanthi cara mengkono, apa yang mbok tindakake mau nalisir saka angger-anggering kautaman bener tumrap kowe nanging ora bener tumraping bebrayan. Luwih-luwih kurang bener tumraping Kang Maha Kawasa. Aja kaya ngono ya Kulub. Ayo. Nglakoni urip swiji-wiji anut marang kodrate dhewe-dhewe. Aja gampang inger marang kodratmu dhewe wis anggeni jernyatane kodrating putra ing Madukara kuwi pancen mesti wujuding satriya dudu nalindra. Mengko mundhak ora prayoga kedadian ninggir anakku cah bagus. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Wandarawati piye? Apa niatku kaya mengkene mau luput? Ora kok luput nanging kurang pertitis. Lirik kurang pertitis. Yen dandang mangur iki sing nguasani wis anggeni satemah ora ana wong kang tumindak angkara Budi Candala. Lah yen nganti wong ora ana sing tumindak angkara Budi Candala tegese kowe kuwi ngowahi kodrat. Kodrat sing endi ingkang tak owahi? Baline Ngastina sesuk kudu ana perang gedhe Bratayuda. Mongko kuwi perang suci. Perange Kurawa lan Pandhawa, perange ambek becik lan tumindak ala. Ingkang ambek sadu budi kasalira dening wong tuamu Pandhawa, wong dening ingkang tumindak angkara kasalira dening para Sata Kurawa. Mongko Sata Kurawa kuwi caket karo bangsane utawa kawulaning Betari Durga. Mula ora aneh nek tumindake sarwa sasar susur, tumindake sarwa angkara. Lah ingkang kaya mengkono ateges anakku lanang Drepsila geni nerak kelawan kodrating sing maha jagat utawa para Jawata. Kanthi kaya mengkono bakal gedhe pidanane, gedhe dosamu. Ya senadyan gegayuhmu mau becik
becik tumrap sira kula nanging kurang prayoga tumrap uripe wong ing mapan ning alam padang. Merga akeh wong kang padha ngarep-arep tumapak ing perang gedhe Bratayuda sabab kuwi perang suci. Ana kono bakal katandha sing ala wayuning sirna ing becik bakal ketitik. Ing ala mesti bakal tumpes tilor tanpa sisa. Yen jagat iki wis kelangan watak angkara nanging anut marang kodrating ingkang lumaku, jagat iki bakal tentrem ora kok kowe ingkang ngowahi kodrat bisa geni. Yen manyan kaya mengkono aku mung kari manut wae. Lah, kak ngono. Patihmu kuwi sapa? Patih Candrawarih. Padion rene keceke ndase. Salin ora nganggo siung barang. Wah, leman. Salin ora salin tak larak. Kakang Patih Candrawarih salin. Ya. Wah. Konangan juragane. Arep dipotol siungku. Lah iya. Ais titiwanci kok ya. Lah iya. Balekno marang keng kawogan ya wis ngeni ya ngestake dawuh wong. Sawise kowe tak jaluk kowe kundura utawa bali marang Darsila Geni ngestu padha wae. Antasena ya bali marang Randu Gumbala ya ngestoke dawuh. Aku ora kepengin ana perkara antaraning aku lan Bathari Durga urusen bab tantri maning Pandya Bathari Durga. Aku yang bakal ngurus tantri maning Bathari Durga. Sanggeni dandang mangore tak jaluk nggir Pandya Bathari Durga aku nyuwun mangapura ya Bathari Durga Eyang Permoni atobat ora dadi ngapa ingkang wigati dandang mangore pulehna kaya wingi-uni balekna marang panjenenganing ulut aku ingkang bakal ngaratoni dandang mangore minangka dadi diwaning panggoda pangrencana ya sing gedhe pangapuramu Eyang Pandya Bathari Durga. Walu gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Nger Ayun sedaya sampun ketingal madang nanging menapa paduka mboten kundur wonten negari Ngastina malah sajak semu duka pasuryanipun paduka ketingal kados mekaten sin dina karo wisanggeni bayi wingi sore wani gawe wiranging nata Ngastina ora kecekel bocahe gerangane kudu kula sing tak kudu tanggung jawab perkarane wisanggeni. Ora kowe, ora Janaka, ora Puntadewa, ora kembar. Ora anak-anakmu mesti gawe wiranging wong Ngastina. Iki mau wisanggeni karo Antasila gawe wiranging Begawan Durna lan sak krandak negara Ngastina. Kowe iso ngelingi anakmu ora Werkudara? Ora iso ngelingi anakmu aku sing ora trima. Bali menyang Sukalima. Apa? Ora iso mulang karo anak-anakmu. Gawe wiranging Ratu Ngastina.
Arep ngopo kowe belaki? Wiranging kadang-kadangku kabeh. Wah, ayo sirmu piye? Gelak mangsane gege wancine. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa miret keneng soroting surya mega lan gunung sampun paripurna. Iya. Ndara Wisanggeni nggih pun rampung le dadi ratu. Saniki pun wangsul teng kundur teng Drepsila Geni. Iya. Kang putra Ndara Antaséna le dadi patih bestak nggih pun paripurna. Wah, celometan dipol lambene. Muga-muga sedaya menika namung kinarya kaca benggala. Lakon menika laku jantraning lakon menika saged tinular Jinudarsana sing becik monggo dipun agem sing ala dipun bucaling ing tebih purnaning gati sura sudrajane ingkang ratsuwa bradha kaping Darmastuti rahing samya karya rahing samya pinanggih nyuwun pangapunten nek enten lepate kula sampun ngandhara